what's up guys? Balik mana channel Cinta Budaya 07. Oke, next. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana channelku Cinta Budaya 07. Kali ini aku katanya membahas kelanjutannya video yang wingi Marta upload mengenai beberapa tempat yang mengalami perubahan karena ya ono wabah Covid atau corona iki mang. Maksudku ya beberapa tempat perubahan ini antara teko rame ambek sepine iku mang. Ya wis ngono Lur, mau simak video ini mulai pertama sampai entek. Dan ojo di skip oke? Yo guys, nang ini biasa nih gen paling rame soalnya ini kan UTN. Nah semenjak ada COVID-19 itu utawa corona gen ini malah sepi guys. Pasti sepi teko apa ya? Teko pengendara itu lah. Lalu lintas ya malah sepi. Dilewati lalu lintas biasanya arek kuliah jadi posisinya ono nang Merjosari tepatnya cedek Taman Singgah jadi biasanya rame saya ini yang ini sepi biasanya ini rame guys. Saiki ya wis ngene iki. Terlalu begitu ramai. Ya, karena gara-gara Covid itu juga malah lalu lintas sepi malah. Jadi ini sangat ramai. Ya, saiki aku berada nang tempat nang Embong. Iki arah kate nang VBT, Villa Bukit Tidar. Yang ini biasanya sangat ramai guys, terutama mobil-mobil. Biasanya kurang ramai toko iki. Ya karena ini jalan utama. Jalan utama menuju ke VBT. Kebanyakan wong sing gawe mobil biasanya lewat kene iki rame pol. Saiki ya mek sebatas ngene iki tok. Ya tetap ono kendaraan cuma nggak seramai kok biasa nih guys karena yo mungkin penyebabnya faktor Covid itu apa corona itu mang. Mungkin nang next ya nang tempat selanjutnya. Nah ini posisi nang Taman Merjosari guys. Biasanya nang ini ruame saiki ya wis ngene iki tetep ono apa ya lalu lintas tetap berjalan cuma nggak lah
guys, saiki aku lagi mantau kondisi jalanan nang sekitaran fakultas UB. Ya lumayan rame nang gini. Lumayan rame, meskipun gak serame dino-dino biasa nih. Oke lur, next nang embong selanjutnya ya. Oke guys, aku berada nang masih nang daerah UB. Nah itu kancane ambek anak buah. Nah gitu. Ini tadi ceritanya masih mengenai seputar wabah ya guys, virus. Dan kok setelah aku memantau embong iki apa sih pas terjadi virus itu bang, atau wabah itu bang. Dan gue nang akhir video kita jelas no virus iki ya mbak kejadian alam sing akhir-akhir ini terjadi. Contohnya ke tanggal 27 wingi sing erupsi Gunung Merapi iku. Dan aku sempat dikandani ambek mbahku barang masalah emang Jawa kan meyakini ono ya iku pagebluk kan. Itu kayak penyakit atau wabah tadi sing merata ngono lho. Enggak nang cuman satu daerah, jadi nang daerah lain dan bahkan kayak misal iki ya menurutku ya termasuk pagebluk. Soalnya kan nang beberapa daerah dan hampir nang semua negara. Ini itu nang akhir video gue nyoba tak terangno apa hubungannya sih kok iki ambek pagebluk bang. Apa ada yang ingin disampaikan? Tidak ada, ya semula eleng ini loh. Oke, kita nang next embong berikutnya aja. los ngono lho guys. Lihat. Lah iya dulur lho.
kondisine kalau polisi guys, nah ono guys. Kartel. Cekatan iki yo. Cekatan. Oh iya. Kondisi yo kurang enak soalnya yo iki sepi. Oleh kayo nganan yo. Gak oleh. Iya guys. Taman-taman pun saya cenderung sepi apa maneh. Lah iki koyoke banjir juga lho. Tamane kelelep guys, tamane. Ya biasa nang kene cenderung iki jenenge simpang balapan. Biasa nang kene iki rame arek komunitas, arek yo sepeda-sepeda. Dan ono polisi. Ono polisi jaga-jaga. Soalnya nggak oleh lewat kono. Biasanya kan kono tempat kayak nongkrong kayak lunggu-lungguan. Iku mang arah ke arah Museum Brawijaya. Sebetulnya aku kate rono juga, iku mang cuma kan karena ono polisi dan nembongi gak iso dilewati tadi yo. Iki arah balik. Nah, ini posisi masih nang Ijen yo. Tapi iki nang apa ya? Taman Kunang-Kunang. Jadi yo ngene iki posisine aman. Posisine sepi. Karena ini yo rame arek nongkrong-nongkrong. Karena yo ngene kan nang kene sepi. Peteng lah, arek zaman saiki kan seneng nang sing sepi-sepi ngono lho. Nongkrong-nongkrong ngene pacaran. Ya paling bisa mengulang golek tempat sing feeling good lah. Lah iki lho. Taman. Dulu kok di kunang-kunang padahal yo kan kunang-kunang. Ya ben sempat trending taman iki kali. Ya mungkin gara-gara tempatnya feeling good iku. Taman kunang-kunang. Padahal yo kan kunang iki sakjane. Ya mungkin karena feeling good. Quick ngono paling. Paling lur. Ini malah sepi lho. Biasa ya rame. Apa ya tempat nongkrong-nongkrong iki biasa ya. Lagi malah sepi karena kayak polisi kontrol tadi. Ah, ini masuk posisi Ijen. Ini ki ya termasuk tempat sing biasa nih digawe kumpul. Tempat rame lah. Ini The Harvest. Biasanya restoran paling rame gitu, termasuk paling rame nang Kota Malang. Tapi yo sepi. Hotel pun saya tutup kabeh serba ditutup lur. Ini sampai gini awak dhewe balik ya lur. Karena gak
dadah. Lagi kebetulan sekolahan nih anak buahku yang nang Buri iki guys. SMK 3 Malang. Terkenalnya SMK ini jurusannya termasuk ya kayak orang jurusan perhotelan perhotelan. Tapi ya gara-gara virus rondo itu guys, virus komunitas rondo kepesona. Ya lur, tadi sesuai omonganku nang tengah-tengah video mau, aku akan berusaha menjelaskan atau jelasno apa sih hubungannya virus COVID iki atau corona iki ambek pagebluk. Nah, iki penjelasan iki menurut pengalamanku pribadi ya. Dan apa sing tak pelajari selama iki. Kan sekedar ada iki sharing. Pagebluk iku lek menurutku ya, dan menurut apa sing tak pelajari yaiku sebuah wabah utawa penyakit aku sing menyebar luas bukan hanya di suatu wilayah daerah, tapi mungkin bahkan di suatu negara, dan itu mungkin juga menyebar di negara lain menurut. Nah, lek menurut kepercayaan wong Jawa dhisik, dan aku pun sampai saiki sih asli ya masih percaya ya. Pagebluk iku lek menurutku dan menurut wong-wong biyen iku ana hubungannya ambek tokoh jahat pada zaman biyen iku jenenge Bathara Kala. Nah, iku sing tukang nyebar-nyebar virus iku. Nah, apa sih hubungannya virus corona iki ambek Bathara Kala dan pagebluk iki? Coba lek dipikir dan diulas mana ya, Bro. Balik nang kejadian awal corona atau covid kan awalnya bermula nang kota Wuhan Cina kono sih. Lah teko Wuhan Cina kono kan lek nang Indonesia kan berpuluh-puluh kilometer bahkan beratus-ratus kilometer, dan kudu menggunakan pesawat terbang kan. Nah itu kok bisa anjok Indonesia, dan bahkan gak main Indonesia tok, iku iso sampai nang Itali barang, sampai nang Dindi, dan sampai nang Arab Saudi kono, dan sampai nang Arab kono iku terutama nang Mekah, nang Ka'bah iku sampai kana wong tawaf, dilarang tawaf. Karena ya mengurangi dampak penyebaran virus iki mang, utawa sing disebut mang biasa wong saiki kan nyebuti lockdown iku mang. Nah, jadi mungkin iku mang penjelasan secara singkatku dan menurut versiku mengenai apa sih hubungannya corona, covid atau covid iku mang ambek sing jenenge pagebluk. Nah, menurut lur ya wis sampai kene video iki, ojo bosen-bosen delok videoku dan terus videoku selanjutnya, oke? Dadah. Tadi ya iku lur penjelasan singkat dan beberapa perbedaan tempat terutama mengenai lalu lintasnya, karena yo ono wabah covid utawa corona iku mang. Ya wis matur suwun sing wis delok videoku, ojo bosan-bosan delok videoku dan entekno videoku selanjutnya lur. Dan ojo lali like menurutmu video ini bermanfaat, ojo lali yo like, komen positif sampai subscribe, dan ojo lali share like menurutmu video ini bermanfaat bagi awakmu dan bagi orang lain. Ya sampai gini video ini lur, dan nonton videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ternyata dipun ngadul.